Yang? Ya apa? Icil kapan ndak, Yang? Iya toh, nggo jamu e. Lek ndak aku turu. Aja turu sik toh. Delek engkas ngentekne udut iki lho. Dinteni suwine ram. Lah aku sik noto ambekan lho. Ben gak menggeh-menggeh. Suwine ram sak menika sampai setengah jam. Mbok sabar no lho. Nanggung arek saiki iki lho. Sido apa ora? Sido toh. Pengen. Dek, sesuk awake dhewe metune awan ya. Metu awan wedi kepanasan. Ya bengi. Metu bengi wedi kademen. Lah terus penake piye? Sing penak ki metu njero bareng sampean, Mas. Masuk ora? Ayo masuk ngono kuwi. Ngono kuwi ya aku suka no. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Metune yo bareng. Ndesae yo bareng. Enake yo bareng. Ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Ya wis kon pentile sapa sih mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku lek turu gak takono untuku dhewe karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Mas info ngopi bubuk ae, Mas. Kopi bubuke sing piye, Dek? Sing kopine diombe, Lah bubuke? bubuke dikeloni ndek ndi? Lah ya masuk nang gubuk loro omah ya, Dek ya. OTW iki gas bianter, Mas. Ndang gas Sherlock. Oke. Mangka. Poso Mbah jenengan? Ya ora poso, Mbak. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat ya poso. Yo madhep. Muga-muga mlebu surga ya, Mbah. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat kene. Ngadep pundi? Madhep ngulon. Ngulone ning kulon. Kene. Tumpak iki harum. Sampai ana ketoke seneng. Karep delok-delok to tumpakane. Kari numpak dadak leren delok kesuwen. Saiki bojone bareng apa ya haram? Nek kuwi ya beda cerita. Kok tumpaki? Bedane apa? Bayar dhisik bayare nek aku. Wong padha penake kok dadak bayar. Mbak, milih cawete to tanggo kudung. Ning kene lho pau anase pol. Ben anyep. Menika aku rende cawet, Mas. Piye to wong iki jane? Cawet kok nganti ra gablek ya. Kowe ora tau nggih cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Pokoke awan bengi aku ora tau nggih cawet ya. Aku ndak seneng, Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho, Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye. Lah ra sida kudungan ki nggo. Lek pengen anyep rene tak keloni sayang, ya. Heeh. Anyep apa malah ungkep kuwi. Tari delengkuk jaran. Umpama aku ra nganggo celana
Mesti ketara dawa. Muga-muga nomore ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Oh, nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kafe no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Lah terus piye aku? Aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus sapa sing ngopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak telontok. Mama yo ora ning demokak. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pesane aku wis tak gawe semiyang-miyang kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nek ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Aja sia-sia. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama pistol? Aku sama pistol. Iya. Sama-sama bisa nembak. Salah. Apa dong? Kalau pistol dimasukin pelor. Kalau aku Kata-kata hari ini, Pret. Sambel terong, lalape pare. Bojone uang enak rasane. Masa iya ta, Pret? Tapi aja dibaleni, nagih. Laki-laki itu bisa meninggalkan yang tulus demi yang mulus. Wong wedok juga iso meninggalkan yang ganteng demi yang ngaceng. Salah. Demi yang dompete isine kenceng. Lah kuwi ngopo, Mas? Boyokan. Lah kok iso boyokane piye to? Mamanya sampean banter Ram. Lah kan wis tak abani. Siap sayang, awakmu ra siap. Kok pengen ganti gaya ya? Gaya cecak ngising ya. Banter-banter. Iya iya. Ngomongnya aja banter, panggah ae. Ya piye saking semangate lho, Mas. Ngene iki bobrok awakku. Alah bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya enggak suka aku. Pokoknya sesuk wis ora usah melu senam, ora usah payapan-payapan karo cah kae. Aku ora seneng. Wong wedok iki mbok betah ning omah sing jenak ngono. Umban yo akeh, bisa-isan yo akeh, men payapan wae. Janjane ngeto omah-omah apa ora? Ngono ku dirungokke, kupinge dirungokke. Ma, dalem ayang papi. mama lagi apa iki? Lagi pargoy. Parkoy apa? Kendah nyuci piring kok parkoy. Nah kok masih tanya lagi ngapain? Oh, jelas-jelas mami cuci piring loh. Itu makanya mata itu ditaruh di wajah, tapi jangan di dengkul. Motorku tak kakek bundunan orang nang dengkul. Celali lho minggu bengi maljum lho. Tahu lah malam Jumat kenapa? Duh, malam Jumat kok kenapa? Malam Jumat itu nanti malam Tommy kok. Ya malam Jumat itu ya malam, tapi gak ada malam Jumat atau sore-sore jam 3 gitu loh. Maksudku ki nanti malam ki nyicil lho, Mak. Ki dong ora to. Nyicil gimana toh?
Lek ngawur. Wong nyicil gimana? Kau udah takon marahi meneh to, Mi. Sarungmu itu lho, Pin, ganti ning celana sana lho. Wegah penang nggo sarung ora ribet. Ini kompretmu lek terbang gimana? Terbang yo ben to kok. Nanti malam Mami mau pakai apa? Ah, yo pakai mrite papa, oh, mosok pakai apa? Udah mandi sana loh. Yo tak mandi, pokoknya nanti malam aja lali lho. Iya ya Allah, kok pakaian omah. Ciri-ciri wong lanang idaman. Iya, ciri-cirine apa ae, Mak? Wangi, Wangi kaya aku iki, Mak ya. Terus apa ae, Mak? steril dari kuman dan penyakit. Aku yo jelas steril dari kuman dan penyakit, to, Mak. Piye to kowe? Gak pernah marah, Aku yo gak pernah marah, Mak. Tapi mutungan. cium istri sehari 50 kali, Agak dower lah dene ku, Mak. sehari makan 1 kali, Yo kaliren. hafal minimal 30 kecamatan, Lagi pendaftaran caleg tau to, Mak. gak pernah seluka. Malah ibu, Mak. Kudu aku pengen roh aku ayo. Wah, yakin? Yakin. Aduh, nek gogorang kok sapa sing jupuk? Tak jupuke wis tak. Wah, kakile. Aku tak bisa. Ayo coba sih, ayo Mas Ayo kendali. ayo coba. Iya, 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 iya. Ngapa? Kok kaya nek wong keplak aku. Piye? Monine piye? Ya kok keplak plak plak plak. Ora ana udu keplek. Ora muni plok-plok. Lah apa? Plek-plek. Ya Allah. Suka. Aku nggak bisa, Pak. Bisanya cuma seperti itu. Ya tapi sudah bagus. Bang, tahu nggak kidal itu apa? Tahu dong, orang yang selalu beraktivitas pakai tangan kiri. Kalau kepanjangan dari kidal apa? Kidal. Nggak tahu. Apa sih? Kiri dari lahir. Kalau seperti saya, yang lahir pakai tangan kanan, singkatannya apa dong? Kadal.